Tresno tulus senadyan iku buk asmara. Ayo playok kengetan le, ya playok kengetan. Aja nyang semin. Thank you.
kedetan sajroning buat bapak-bapak yang bertugas di sana. Yura popong barokah. Nek bareng puk Nyi Condro gitu loh. Oh, mire aku kok. Kandani. Ayo mire nah. Ayo. Aku Hey!
tombong antuk. Aku hari ini nih keluar lima. Alhamdulillah. Keluar lima. Ketemu-temu maneng ya seiki bae. Lah kok nyawere gur 50. Alhamdulillah, Mbah. Kaya sampean iki sik nawar wis diparingi kok ya. Rezeki niki, Mbah. Hari ini. Iki mumpung ketemu Master iki nek ketemu ya ora disawer aku. Cerah foto iki sekarang sampe nolak-nolak job. Oh iya. Kemarin habis beli lagi. Bar beli alat-alat ini tuku omah. Bar tuku omah. Lah kok aku ora dikandhani. Sing penting bar tuku omah aja dijolke bojone. Lah dalan kok gak malah tambah pola ngono biasane. Aja seru-seru. Aja lho Mas ya. Krungu anake. Aja lho Mas. Oh, awas lho Pak ngono ya. Awas lho Pak. Ora yo. Ayo. Anji. Tarik. Koyo rembulan lu. Bareng disawarin sek, bareng disawar seket terus nambah. Ayo Mas, ini Mas, joget. Senat jantung orang sesok, atau kropotong, atau
senengi telu. Heeh, apa bae? Tandane kacamata. Terus? Terus kapan ketemu katanya? Oh, gitu. Di sini ketemu. Oh iya, bener. Ayo. Tak simpan ana kamarku. Dilanjut sama Tondo Moto. Neng aku ora percaya lho, Ndang. Ora percayane, Mbah. Kuwi mah yang terakhir. Heeh, kenapa? Lain waktu kok bakal ketemu. Ya mestine. Mestine, Mbah, kalau Allah mengizinkan. Oh iya, oh iya bener. Bakal ketemu bener, lagi. Bener kowe timbangane karo aku. Ayo, Ju, teruske, Ju. Oh,
deg-degan. Rasa langsung yen sinawang katon paku katresnanku rinanggut pas dinding gusti Thank you.
Yeah.